Kang. Dalem Mi. Besok malam Jumat sekali-kali meng hotel yuk. Arep apa meng hotel? Lah, aku kepengen suasana baru. Bosen nang omah bae. Larang oh ning hotel. Oh. Ya, guru sing larang-larang, Kang. Emang ana sing murah? Kang, sing rega 50.000 sewengi. Bagi 50.000 ana AC-ne, Kang. Ya langka lah. Terus kasur empuk? Ya ora. Ora. Iya. Wis dene Rika ngerti, ayo. Ya ngerti lah. Hotel 50.000 ora ana AC-ne. Emang langka AC-ne. Wis tau Rika ya, ora sapa jejel, ayo. Ya ora karo sapa-sapa. Oh, Dok, Rika nggawa wadonan meng hotel. Waktu disengi bose. Oh, tadi saya nang bose. Iya, ndarani karo sapa sih? Ya ora apa-apa lah, sing penting ana kipase. Kasur ora empuk kok. Kok kelas apa gelem? Wis kasur ora empuk ora apa-apa, sing penting anggo kelas ya ora apa-apa lah. Sing penting ora mobi. Mengko ndelet set toh. Jajal tempeku. Tempe bengkok jenengan dereng tau napa? Ra, aku nek sing Kulon Progo tak senengi geblek. Nek tempe aku ora Lah niku patek. gathuke geblek niku tempe. Ra iso kae udu tempe. Lah napa? Kae jenenge besengek. Lah nggih niku digawe saka tempe bengok. Wow, kae ana putih-putihe kae. Eh? Kok ana besengeke ana putih-putihe kae apa kae? Niku apa nek nang ngerti meneng wae. Jenenge kanil. Oh, jenenge kanil. Nek ngene aku jenenge kanil, nek kene napa? Oh. Ya kanil bener kae, oh, padha-padha daerah istimewa Yogyakarta kok Ya dibeda-bedake. enten sing beda lho, Pak. Ya ora kene ya kanil. Andeno kae sing tok kake aku tempene kok tanpa kanil. Oh, berarti pas ora nganil niku, Pak. Nah, wis ora. Kurang berarti. Ora jos. Mula kok dicampur geblek kok sepo rasane. Padahal gurih lho niku. Gurih apa? Iya. Lah kanil niku gurih. Mula aku gah mangan nang nggonamu ya. Aku iki sinden ning Pretung e. Kok Pretung piye? Lah nek aku ki dalange bendina ngejak dheke ngekeki dhuwit. Iya. Tak jak piye mesti mbayari. Ngono ya. Dolan dono ki ya geblek disuguh geblek ki ya diregani. Lho Pak Dar, Pak, ning niku sak plastik 7.000. Lah kok ngono ya kebangetan. Lah nggih masa ya dalang kondang mung jaluki 7.000 kok le omong-omong. Lah 7.000 ki ya dhuwit e. 10.000 ora ana 7.000 ya mek kari 3.000 e. Lah saiki nek dalang payune mayu Toyota nek meng keleng 7.000 rak ya ora apa-apa ta? Aku iki sinden kondang bendina mayang kok ya bendina nyinden kok ya nyuguh geblek kok ndadak tok regani. Ayo ora apa-apa karo bos. Aja kok geblek, wedang wae tok regani kok. Ya mula aku semrene pet ra nang nggonamu to wegah aku. Lah ya gula iki ya tuku e padake gawe dhewe. Ora wis. Kowe iki arep nembang apa arep wani karo aku to kowe iki? Anjenengan dhuwit 7.000 kok diklerke. Ya wis ben kok ya. Ben kapok kowe iso nek aku dolan men ora mbayar. Iya. Dasare dalange pelit e ra umum. Geblek wingi tempene mambu. Kowe kon bayar 7.000. Alah ngono wae tanduke kok le ngomong mambu. Nek ora tanduke wong tok congol-congolke kok. Ya ora wae. Engko to Pak didahar to, engko to. Dicipi to Pak, engko to. Wong wis arep wis kok diganggo-ganggo. Aku ya terus ya kene, aku ya ngono. Kene mambu ya doyan. Tak omongi aja ngece dumeh mambu doyan. Sing jeneng tempe bosok kae mambu ning nek ora Nek pengen ngene tuku to. Tuku. Wong kene kerja nek ngene. Tuku. Penak rondo apa penak duwe bojo? Penak rondo masih nek menurutku lho ya. Kok iso? Mergo rondo wi apa-apa gak perlu dur-duran. Tapi enek tapine. Tapi apa? Rondone juga harus berpenghasilan. Nek rondo gak kerja apa-apa, bahaya, sedih deh. Pernah mikir duwe bojo apa ora? Pengen rabi to di bojo ngono pernah apa ora? Aku yo pernah mikir dulu, Mas, wah, penak cah duwe bojo, Pak, cah ben ulan nampa gaji, ben bengi enek sing nunggoni, enek sing ngejak ngobrol, enek sing dijak nganggo pendapat dan lain-lain ngono. Ternyata fakta di lapangan saat ini banyak sekali perempuan yang menjadi tulang punggung walaupun beliau sudah punya suami. Dan banyak sekali mereka yang berkeluarga itu malah curhat kepada rondo tentang kebutuhan. Gitu loh, sayang. Cawetan apa ora ngono ku, Mbak, eh? Turut ketel-ketel ngono ki cawetan apa ora? Bocah kentir. Kentir piye to? Aku ki takon kok. Ora ngerti ya. Aku ki ngarit, ngarit. Penggaweanku methothak-methothok ngene iki ya. Lele aku ora cawetan. Sapa ngerti ora cawetan? Jenengmu Rici? Jenengku Tan Jaya, Mas Tan Jaya. Kapien. Bocah tekokane ora genah blas. Ora genah piye to? Aku kan penasaran ngono lho. Turut ketel-ketel ngono ku gawe cawet apa ora ngono lho. Aku ki ngarit. Ngarit yo. Ngarit ngene-ngene iki methothak-methothok. Ngene iki lek misalnya aku ora cawetan. 1993. Kok iso-iso kok cawetan apa ora? Sapa ngerti ora cawetan? Aku ora cawetan. Ora cawetan tapi soalan yo. Soalan. Kok iso teko cawetan apa ora? Wong takon ki apa salahe to? Mumet ndasku. Aku pengen ngomong, Mas. Ngomong apa? Bojoku wis ngerti hubungan awake dhewe. Eh, malah pas to, Dik. Soalnya kan yo enak kowe garek iso pegatan karo bojomu. Nah, iso urip bareng awake dhewe wong loro, sesuai kaya mbiyen sing mbok omongke karo aku, rencanane ngono. Ora iso, Mas. Loh, ora iso piye? Maksudmu piye? Kok iso muni ra iso iki lho? Kudune kan yo sesuai sing direncanake awake dhewe mbiyen. Luwih enak iso menjalani wong loro bareng. Ning aku ora iso, Mas, ninggalke anak bojoku. Ya kudu iso. Lho lah janjimu ki piye? Mbiyen kowe janji karo aku. Jare wani ninggalke bojomu nek wis konangan. Tak rewangi puluhan tahun ngenteni kowe lho, Yem. Ora sembarangan lho. Aku kerja nyambut gawe, banting tulang nggo kowe. Sembarangan tak cukupi. Tak rewangi pegatan karo bojoku ki demi sapa? Demi kowe, Yem. Ya aku ngerti, Mas. Aku matur suwun. Halo, Mas Ari. Halo, Dik. Ya jare nomorku wis mbok blokir. Lah nyapa sik ngubungi neng? Wes beberapa hari ini loh, Mas, aku nggak doyan makan loh, Mas. Nyapa laporan aku iki? Lah wong dhewe wis rene hubungan. Semenjak kamu putusin aku itu loh, Mas, aku nggak pernah mau makan lagi. Lah aku lo malah ayem. Sakjoke awake putus kae. Wis ra enak sing ribet-ribeti uripku. Mandi-mandi pun aku males. Yo malah beneran to, banyune awet. Beneran loh, Mas, aku nggak ada selera makan sama sekali loh, Mas. Lah arep diterusne yo percuma lho. Sedina apik, engko 3 dina purik. Kamu sudah melupakan aku yo, Mas, yo. Iya, malah blas ora eling aku. Semenjak kita putus itu yo, aku nggak ada nafsu makan sama sekali loh, Mas. Alah, gombal amoh. Lah iki suarane ketoke nyamuk-nyamuk ngemplok panganan kok. Wis ngerti ora iso dimiliki. Panggah ae mbok uber. Aku kan tulus. Emang wong tulus sih rata-rata i pekok. Kaya awakmu kuwi. Darani pekok kok yo ben. Berarti bojone wong juga malah diuber ae. Aku lho ngenteni waktu sing pas. Pas bojone ra nang omah. Ini parah ini. Umur wis akeh ngene iki ora mikirne ijlik. Sing penting kena nggo kanca ngobrol. Jembut. Lho kok jaran diomongi kok. Wong lanang loro susu mlotrok terus lini ngaceng. Tara yo sik normal lho. Tapi yo delok-delok sing mlotrok. Lah nek sing mlotrok wis kempot. Yo ngesakne nyawang. Kok ora butuh islik, butuh kanca ngobrol. Pertama yo ngobrol sik. Rene yo, Mas, Arep mbok wae apa nek rono? Tak susoni sak menika. Moh. Susu kare adah tok mbok tawakne. Mangsa kula lambene njaluk diancel. Oh. Oke.